Nabi nate lomba gawe perlombaan ning garwa-garwane. Asra'ukun naluhu konbi atwalakun nayadan atwalukun nayadan. Sing cepet nyusul aku ning swarga atwalukun nayadan. Sing tangane dawa, napa? Atwalu dawa. Akhire buarwane Nabi do ngedu tangan napa? Fisik, napa? Fisik. Ternyata sing dimaksud Nabi orang ngono sing aksarukun nasodakotan napa? Aksarukunna sodakotan. Ya jajal iki maknane cara Jawa. Bocah iku dawa tangane. Yo. Iku sing sering apa? Ya ribet to. Mulane kadang bahasa Arab ora usah dimaknani no. Enggak usah dimaknani karena cara berpikir orang Arab itu kadang beda banget wong Jawa. Cara wong Arab nak muji sering sedekah iku dawa tangane. Lah ning Jawa dawa tangane iku sifatu dzammin apa? Sifatu dzammin. Paham ya? Jadi kadang itu gelem ra gelem kudu beda napa? Karena ya memang lughat itu rasa ya sudah seperti itu. Jadi napa? Jadi ya rasa di mana nih kayak wasi alfami. Mana nih misalnya sing ombo lisane. Cara Jawa kan elek. Tapi itu mriki Nabi disifati wasi alfam. Jadi ya proporsional sesuai karepe wong Arab. Jadi kabeh ning kene sifat madhin apa sifat puji, sifat napa pujian, sifat pujian. Ya padha misale Nabi iku mripate kaya celaan kan wonge ganteng ya pantes raimu ngene terus celaan kan ya lucu. Wis jajal kira usah celaan asli, jajal raimu ngene terus kecelaan wong terus kudu guyu. Musik puasa mripate elek, ireng, celaan keriting. Tangi turu. Dadi kabeh ya kudu proporsional apa? Proporsional. Ora usah kepengin ngono, ben sing ganteng ben Kanjeng Nabi wae. Liyane asal urip menapa, ora usah kakean selera, ribet ngono. Ora ngarah kembar, wong desaine Nabi wis khusus wong nur. Warakuhu tai napa jenenge keringete Kanjeng Nabi ku kaluluki kaya dene mutiara. Wa arfuhu utai gandane Kanjeng Nabi ku atyabul wangi minan nafahatil miskiyati tinimbang tiupan-tiupan napa minyak misik. Jadi wayatakaffaulan cepet sapa Nabi fi misyati. Asline yatakaffau maknane mboten cepet. Nabi itu kalau jalan nyuwun sewu itu fisik atas itu sudah kayak agak mau jatuh, macam agak aneh jalannya Nabi. Tapi lagi-lagi ini bagi Nabi itu sifatul madkhin apa? Sifatul madkhin. Jadi Nabi kalau wong Jawa nak melakukan ini, itu ada kayak sombong. Wong melaku terlalu tegak itu gak sombong. Kalau terlalu bungkuk itu buruk kayak orang penyakitan. Lah Nabi itu kalau jalan tuh agak kayak mau jatuh. Ya, agak mau jatuh tapi ora sampai bungkuk. Tapi ora sampai degag. Karena degag itu misyatul mutakabbir, gaya jalannya orang sombong. Tapi kalau terlalu gini orang penyakitan. Nah, makanya di sini digambarkan ka'an nama yanhatu min sobabinir taqwa. Koyok mlakune wong sing medun ke tangga. Itu kan berarti agak diluk. Makanya gambarannya piye? Kayak jalannya orang yang turun dari tangga. Wong turun dari tangga itu otomatis kan gak degeng kan, agak ndiluk. Walhasil Nabi nak tindakan iku agak ndiluk. Lha iku wong Arab nak muni bulet ra karuan bahasa Arab apa? Wa yatakaffa'u fi misyati ka'annama yanhatu min sababinir taqwa. Jadi ya sudah bahasa Arab seperti itu. Wa yatakaffa'u lan segamane cepat sapa Nabi fi misyati dan tindak lampahe Nabi ka'annama yanhatu kaya medun sapa Nabi min sababin saking arah dhuwur irtaqo kang munggah sapa Nabi hu ing arah irtiqa. Niki makna murad sesuai. Wa kana lan ana sapa Nabi sahifu kersa salaman sapa Nabi al-masahif al-musahifa ing wong sing ngajak salaman. Biadi lan astane Nabi asyarifah kang mulya. Ya tapi tadi ahyanan ya tidak selalu napa? Tidak selalu. Fa jitu mongko metuki sapa musahif sing salaman Nabi minha sange yati syarifah. Setelah orang itu salaman mbek Nabi, orang itu akan menemukan sairul yami ing sepanjang hari raihatan ing minyak utawa wangian abhariyatan kamu sewangi. Jadi orang yang salaman mbek Nabi itu sampai beberapa hari tangannya mampu napa wangi. Kaya wong salaman mbek kowe terus mampu tekik pirang-pirang dino lho. Saya kon iku kan ribet. Bar rokokan ngiler salaman mbek wong. Mulane salaman sunat iku sakjane ndelok kondisine. Paham ora? Misale hal yusanu ana ta sunat salaman mbek wong sing ambu tekek ijek tangi turu ijek rong ijek. Piye sunat apa ora? Mau kira haram. Wa yadau ala ra'si sabilan ngletakna sapa nabi ha ing yadahu syarifah
ala roksi sobi ing atase sirahe cacile. Nah fayurafu moko den kenali apa masul nyekel nabi lahu maring roksi sobi mimpeni sibiati sang antarane pira-pira cacile. Wa yudra lan den kenali apa masus sobi. Dadi gamane ana cacilik 15. Ya ana cacilik 15. Kok sing sitok tau dipegang nabi sirahe. Engko masuk wayon dolan ku kena dititeni. Mergo sing tau dicekel nabi niku sirahe jek wangi. Jenenge apa bahasa Arabe iku? Wa yad'uha ala ra'si sofi fayurafu masuhu lahu mimpeni sibiati wa idra. Dadi misale ana cali 15 mara ning nggonku, aku mesti niteni inti sing tau dipegang nabi karena baunya khas apa? Baunya khas. Ya kok sing tak cekel kowe ya padha bedane kok apik mbek elek cekel nabi wangi, wah iki abu tekek, wah bar apik kangkang. Ya misale cah cilik-cilik kok abu tekek. Sering lho cah cilik-cilik dolan dengan kula nanti mampu tekek wah bar kok kangkang. Kaya ngono lho. Gampang kan? Nah, iku walikane. Nabi yo ngono, ana cah cilik kok 10. 10 tali 15 dolan sing dicekel Nabi muk sita. Lah cah cilik iki diteteni. Mergo wangi iku bahasa Arab apa? Wa yad'uha ala ra'sis sobi fayurafu masuhu lahu min baini sibyati wa yurda. Ya gampang kan? Ya ta'ala la udadi sumleret utawa kiye kuna maknane ya ta'ala la udadi mencorong utawa dadi bersinar wajh syarif wajh Nabi kang mulya ta'ala lu al-qamari kaya mencoronge rembulan fil lailatul badriyah ing dalam bulan purnama. Yaqulu dawu sapa itu wong sing nyipati Nabi dawe lam ara qablah. Ora tau ningali ingsun qablahu ing sedurunge Nabi. Maksudnya saya tidak pernah melihat orang ganteng sedurunge Kanjeng Nabi. Maksudnya enggak akan tertandingi ganteng. Wala ba'da lan ora sause Nabi ingsun raringa wong aslahu ing sepadane Nabi. Maksudnya saya tidak akan pernah melihat orang sing ganteng Nabi, baik periode sebelum Nabi atau setelah Nabi. Terus dari sing nyifati wala basyairoh. Tidak hanya saya, siapapun manusia tidak akan melihat seperti itu. Dari mana ini? Saya tidak pernah melihat kata penyifat Nabi itu. Saya tidak pernah melihat apa? Orang sengganteng Nabi, baik yang sebelum Nabi maupun setelah Nabi. Dan itu tidak hanya saya, manusia siapapun tidak akan melihat orang sengganteng Nabi. Orang Arab namanya apa? Wala basari ya rolan ora bakal ningali sapa manusa hu ing man sing mislan Nabi, hu ing man sing mislan Nabi efil jamal apa efil jamal. Terus kalau terus nama. Wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadidal haya iku banget gampang isine. Jadi Nabi itu pemalu. Maksudnya pemalu yang positif tentu dalam konteks ini ya pemalu yang positif. Wa tawaddu'i lan banget tawaddu'i. Yaksifu kersa jahit sapa Nabi na'lahu ing sandale Nabi. Karena dulu sandal pasti dari kulit. Nah kok swalo ya ora kena dijahit aja kangkang. Swalo dijahit rafia. Aduh. Sering. Iku ora sufi, iku fakir jenenge apa. Wah anak pedhot ya buak dol-dolane. Wah pokoke anak sing pedhot ya buak to ajuake rafia anane. Wong ora ngarah darani ki zuhud, tetep darani fakir, rugi napa. Buak wae angger buak. Yaksifu jahit sapa Nabi na'lahu ing sandale Nabi. Mergo saking napa kulit. Jadi mboten kados sandal swalu. Wayar kau ya kerja jahit sapa Nabi tau bau ing pakaiane Nabi. Dadi kadang Nabi niku nak pakaiane suwek iki dijahit. Nanti kalau nganti sakniki tetep didom di benang, mbuh pira kadare tetep kita niru Nabi. Mbuh pira kadare. Tentu kita ndak seideal zaman Nabi tapi wiling-wilingan tau jahit klambine dhewe, paham ben wiling-wilingan. Wayahlibu lan kersa ngepoh sapa Nabi satau ing wedhuse Nabi. Jadi kadang Nabi beberapa kali kalau ingin ngunjuk susu ya ngepoh piyambak, ngambil sendiri maksudnya. Wa yasiru lan berjalan sapa Nabi fi khidmati ahli ing dalem ngitmai keluargane Nabi bisiratin kelan perjalanan syariating kan manfaat ning wong liya jenis syariah melane asirayah manane sing napa sing sumrambah ning wong liya semua perjalanannya Nabi itu bagus ya artinya kalau beliau ya kadang masak kadang nyuci seperti umumnya orang jadi enggak sombong sama sekali meskipun beliau Sayyidul Awwalin wal Akhirin nggih sering masak piyambak sering sesuai guling-gilingan. Kalau nganti sakniki nggih sering nggih kopi piyambak, guling-gilingan ora main perintah. Dadi bapak dadi kuyai ngongkon. Paham? Ngongkonan niku tradisine Firaun, ora tradisine Kanjeng Nabi. Aneh-aneh. Kadang-kadang yang nglakoni dhewe, apa? Kadang-kadang yang nglakoni dhewe. Wis biasa. Paling ndak roh lah, roh problemnya enggak segampang. Mun zaman dhisik nggih kopi angel tenan. Yogono geni mutamali itu sebebul nganti raine elek kabeh. Saiki kan karek metek, wah.
Dhisik ribet kan. Tamune dikon ra oleh mulih monggo-monggo. Sing wedok nyugono apa geni ora barbar nganti sak jam rong umum. Sampai tamune pamit cara dhisik mergo perjuangan ngono napa? Geni. Ribet nang dhisik. Wa yuhibbulan seneng sapa Nabi al-fuqara ing pira-pira fakir. Cara Nabi cek sugeng saiki mbek kowe senenge pol. Mergo apa? Fakir, apa? Mulane kafa bika fakhron kowe kudu bangga mbek fakir. Engko satu status sing disenengi Kanjeng Nabi wa yuhibbul fuqara. Oh Nabi seneng, orang fakir-fakir seneng. Wal masakin, Nabi orang miskin wis seneng. Wa jlisu ma'hum lan kersa lugo sapa Nabi mau sertani fuqara. Maksudnya fuqara sing ra rokok. Oh ana wong rokokan ya mlayu Nabi. Umpamane atau wekek rokoke masyhur ada dua Habib Yaman debat. Padha Habibe padha waline debat. Sing sitok seneng rokok, sitok seneng ngopi. Gojol-gojolokan. Niki tenan kira usah tersinggung biasa. Kopi iku ya ora ono zaman Nabi. Gak ono riwayat Nabi tau ngopi. Jenenge albun. Nek wong Yaman darin albuniyah apa? Kalau kohwa itu kopinya, tapi kalau sudah diombe kangkang jenenge al-kohwa albuniyah. Mulane nek ngopi ning Arab meneh apa? Albuniyah. Sing sitok rokok. Lah padha, kopi ya ora ono sunah Nabi, rokok ora ono sunah Nabi. Berhubung Habibe padha wali. Wis ngene ae. Kowe rokokan ning ruangan omah iku aku tak ngopi ning kene. Engko Nabi teko ning ndi? Tantang. Wong padha waline. Singkat cerita akhirnya Nabi ora wis sing ning ngopi, ora kersa ora wis ning rokok. Nah, berhubung dua wali sing sitok rokok isi to ngopi, Kangkang ya rokok. Ribet kan? Ribet. Nah, itu cerita dua Habib sing sitok rokok, sitok ngopi. Barang bata-bataan padha-padha ora ono zaman Nabi. Paham? Pemene WA nang tambah ra ono. Lah saiki ya robi ya ngopok ya WA ada. Ya ora klambenan. Ah iki semalan Nabi ra kersa wis. Wis Nabi ra kersa rawuh ra kersa. Cara kula ya sathuk ra rawuh sakake Nabi napa sakake. Wis didelok kok adon umatku. Wong Islam lagi ngono ben ngono, wong isane lagi ngono. Isane lagi ngono. Kok kapan-kapan nak gak ngono. Mesti nek seloro meh mati wis do gak ngono. Aduh anteng dhewe apa? Anteng dhewe. Ya. Wa yusayyi'u lan gelem lan kersa napa ngetutna sapa nabi jana isihum pira-pira janaze fuqara. Walah kira lan ora tau nyepelana sapa nabi fakirane wong kire atqa kang ngobong. Mane atqa iku maknane sing napa sing ngrupekno ku ing fakir apa al fakru kefikiran wa aswa. Lan ngobong apa kefikiran ku ing wong. Dadi fakir iku menyengat. Wong Arab nak darani fakir aswa kal fakru. Kowe udah obong mbek fakir. Cah ganteng kaya apa? Kena fakir tuntas gak? Oh tuntas gak. Wong ayu kaya apa? Wamen ribet ning suwawah ngene-ngene oh tuntas Kang. Tetep aswah, kebakar raine awake kebakar. Ngene koyo kangkang ireng anggepe dhisik ra ireng ngono. Iku termasuk atqaul fakru wa aswa. Ya mulane kangkang dhisik asline ganteng. Cuma terus dadi atqaul fakru wa aswa. Aswa maknane kebakar. Ya sawiya yaswa ini maknane apa? Bakar. Terus ikut wazan af'ala. Aswa yuswi maknane bakar. Yo bakar tenan Kang, fakir bakar tenan. Jajal wong paling ganteng sak donya. Terus kon angon sapi, angon wedhus, macul, tuntas gak raine. Oh, tuntas. Lah kok elek fakir wah tambah. tambah elek ya. Lha iku istilah wong Arab nak dari napa? Terbakar oleh kefikiran, no? Terbakar oleh kefikiran. Terus terjemahan bebasnya tersengat. Atau rati mau tersengat tuh terbakar. Nane akhirnya tuwa dini napa? Tuwa dini. Sangang fakir raine suwireng rambute wabang. Terus wus nak cara bangun basakno lha yo cung-cung koyo ora sregep bapakmu iku macul nganti gegere koyo akik bangun nak ngandani santri ning ngono apa bapakmu ku ning omah iku macul nganti gegere koyo akik kowe ning pondok sak enakmu iku termasuk atqaul fakru haswa wa balulan nampa sapa nabi al-makti durata ing alasan nek ana wong di alasan misale ra iso ngaji alasane ngene ra iso dibaan mergo sakit ora iso jamaah mergo lara ya nampa asal alasane masuk akal wala yuqabilu lan ora tau ngadepi sapa nabi ahdan ing suci bima lan perkara yakrahu kang ora seneng sapa ahad nabi gak suka muamalah mbek orang dengan sesuatu yang orang itu tidak suka jadi cara nabi ketemu kowe ora ngarah darani elek kula elek napa ganteng nabi yo jare ibumu ganteng maksudnya ora tau terus ora elek ora ngarah nabi ngendikan itu tetep kula goblok napa pinter nabi yo no pintere pokoke tetep nyenengno lah. Tapi nak muni pinter kan
Ora kan, muni goblok menyakitkan. Yo nak pinter. Nyatane nak lesu yo mangan. Ya sono pinter. Wa silan kersa mlaku sapa nabi mal alamartani semertane rondo. Dadi nabi ora sok suci. Kalau ada orang susah-susah rondo-rondo ya biasa muamalah mbek armalah. Mane fikih mbek tarikh iku beda ya. Tentu kita pakai apa istaftiqol bak napa istaftiqol rondo yang mana terus ukuran kita seneng nafsu apa seneng saake iku takokno atimu dhewe. Tapi jelas nabi wa yamsi ma'al armalah wa dzawil ubudiyati lan wong di sifat kebudakan. Kadang nabi gedolan teng wong-wong sing statusé budak. Walaya habulan ora wedi sapa nabi al-muluka ing pira-pira raja. Nabi kalau ketemu raja dia terus takut tuh ndak. Beliau ya proporsional. Ya ora ketok takut tapi ya ora ngelecehkan ya, tidak ngelecehkan. Paham ya, jangan berarti tidak takut itu terus melecehkan ya tidak juga apa. Tidak takut tapi ya tidak melecehkan. Wa yadhu bulan duka sapa nabi lillahi demi Allah taala. Wa yardo lan ridho sapa nabi liridho krana ridane Allah. Maksudnya nabi itu orang paling tersinggung kalau hukum-hukumnya Allah dilanggar jenenge wa yadhu lillah. Tapi nabi sangat suka jika hukum Allah dilakukan. Jadi misalnya nabi roh kangkang jamaah seneng banget. Piye-piye iku dadekno ridane Allah jamaah. Tapi misalnya Nabi ngerti wong subuh kondok saenake dhewe ya duka. Walhasil dukane Nabi itu murni krana hukume Allah, nak seneng ya krana hukume Allah. Jenenge wa yakhdhu lillahi taala wa yarda liridho. Wayam silan lumaku sapa Nabi tindakan sapa Nabi khalfa ashabi ana ing gurine sahabat-sahabate Nabi. Wa yaqulu lan dawuh sapa Nabi khallu dhuhri. Ngembarno sira dhuhri ing sisi ngguri ingsun. Mergo lil malaikati krana are malaikat ar-ruhaniyati kang bangsa ruhaniyah, bangsa roh. Maksudnya dulu kalau sahabat, dulu itu prosedurnya karena dulu zaman perang. Seorang lagi dulu itu zaman perang tentu nabi itu target utama ya, nabi itu target utama. Yaitu semua sahabat kalau siang maupun malam kalau jalan itu di depannya nabi ada, di belakang nabi ada. Utamanya di belakang karena takut ujug-ujug dipanah orang, ditumbak orang dari belakang. Karena sahabat selalu jalan dari belakang niat melindungi Nabi, khawatir gegere Nabi dipanah orang. Terus wis Nabi ngendikan khallu dhuhri, wis cung gegerku barno wae ora usah mbok jaga. Mergo aku wis dijaga pangeran. Niku bahasa Arab apa? Khallu dhuhri lil malaikatir ruhaniyah. Jadi kira perlu mlaku ning guriku, mergo sisi guri wis dijaga malaikat. Di sini apa wayam si khalfa ashabi Nabi berjalan di belakang sahabat. Berarti Nabi sendiri kan di belakangnya. Lah dulu itu enggak, Nabi di depan, belakangnya ada sahabat penjaga. Terus Nabi minta gak cung aku gak apa-apa guri, wong aku dijaga pangeran. Jenenge apa wayam si khalfa ashabi wa yaqulu khallu dhuhri lil malaikatir ruhaniyah. Dulu enggak pernah seperti itu. Awal-awalnya Nabi kalau jalan di depan, belakangnya para sahabat karena takut dipanah dari belakang. Paham ya? Terus Nabi ngendikan wis gak aku sing pol guri cung, wong aku wis dijaga malaikat. Berarti Nabi posisinya jalan gimana? Khalfa ashabi, akhirnya Nabi paling belakang dan keamanan Nabi yang dari belakang enggak usah dikhawatirkan karena lil malaikatir rohaniyah, karena dijaga para malaikat. Wayar kabulan kersa numpak sapa Nabi al-baira ing unta, kadang ya Nabi nitih unta, wal farosa kadang nitih jaran, wal bahlata kadang nilih bakhla. Bakhla ki kono maknane gedobloh. Kak persilangan antara kuda dan apa? Khimar itu wong Arab darane apa? Bakhla. Bentuke cilik ngono yo pancen enak tumpakane bigol, mergo gak dhuwur koyo jaran. Biasane nek wong Arab ku dienggo ngarit. Sama nek film Umar itu kan ono bigol ya apa? Ya ora dhuwur. Nak jaran kan koyo kudu perjalanan jauh. Jaran itu ibarat nggo perjalanan jauh. Nah, pokoknya bigol itu ya ora terlalu dhuwur, ya ora terlalu ndek. Sedengan. Lah nek tak ben tukono tak tukono Kang. Mloka mlaku. Numpak bigol. Engko tak obatno. Saya tak tukono. Ngosorairane iku aneh-aneh. Saiki ya ana usum ngono, sono saiki. Ya akeh kan saiki ana gerakan numpak kuda jari sunah. Terus yang musuh nganggo tank nganggo kuda aneh-aneh. Saya saiki perang musuhe nganggo brand ke nganggo panah, Nabi dhisik nganggo panah wana. Ya kabeh ku dielmoni. Nabi nganggo panah iku maknane ibaratun an alatil harbi apa? Tidak panah sebagai panah. Lah nek panah mbok musuhi tembak ya nyoro. Maksudnya saya ulang lagi ya, Nabi pakai khimar, pakai bigol iku ibaratun anil markab apa? Pokoknya itu tunggangan. Nak Nabi nganggo panah, pokok iku alat perang. Tapi nak era zaman nganggo tank ya tank, era zaman nganggo tembak ya tembak. Ojo kok musuh nganggo tembak kita tetep nganggo panah.
Musuhnya nganggo tank, kowe tetep nganggo kuda. Kudane watuk pisan. Anu ribet. Lha iku jenenge gak ngerti usul fikih, mboten ngerti napa? Cara usul fikih saiki sampean tak bedheki. Wong numpak Innova iku kesunatan maca subhanalladzi sakhkhara lana hadza. Kesunatan. Numpak pesawat juga kesunatan maca subhanalladzi sakhkhara lana. Lah nek nuruti sunah Rasul, wong jelas Qur'ane wal khaila wal bighala wal hamira ditarkabu. Lah nek nuruti tek yo kowe numpak yo khimar utawa bigol. Paham nggih? Terus dawuhe pangeran litas tahu ala dhuhurihi kaya nek numpak kewan mau litas tahu ala dhuhuri tsumma tazkuru ni'mata rabbikum midas tawaitum ahli wa taqulu subhanalladzi sakhkhara lana. Lah nek dhuhuri ayat iku piye? Wong numpak Innova kesunatan maca subhanalladzi ta ora? Ora kesunatan kan? Mau ayate tentang kewan sing dadi ya tapi ya geblek ngono iku apa? Geblek. Dadi mikire ra ngono. Allah cerita khimar berarti markab. Cerita faros berarti markab. Lah saiki Innova yo marka berarti nak numpak Innova ya kesunatan maca subhanalladzi sakhkhara lana. Kaya Imam Syafi'i lah. Kanjeng Nabi zakat fitrah iku dhisik nganggo gandum utawa nganggo susu kenthel mergo kutil Arab, makanan kute wong Arab. Nah wong Indonesia berarti diganti beras. Maka kalimat tamer, kalimat khintoh, kalimat syair dalam bahasa Arab oleh Imam Syafi'i diganti kutu ahlil balad. Apa kutu? Karena filosofinya sama. Nabi di zakat itu pakai makanan pokok di daerah Mekah dan Medina. Ora kok mentang-mentang anut Nabi terus wong fakir mbok sedekah kurma, ya ben lara untune to. Mbah, Nabi nek sedekah nganggo kurma jenengan kaki kurma, ya malah lara untune dol. Paham ya? Nah sing repot nak dhuwit Nabi dhisik sedekah ya tentu pakai dinar. Berarti saiki sedekah mbek rial mbek rupiah ra sunah wong dinare ora ono. Nggih kan? Dulu Nabi sedekah pakai apa? Dinar kalau ngasih orang. Sekarang enggak ada dinar. Ya ribet kan. Lah sesuk apa terus nang ngene, Nabi nak salat Masjid Nabawi. Rumpung Indonesia ora ana Masjid Nabawi ya ora sunat salat, malah sarap kabeh. Mulane wong mikir ngaji usul fikih. Nek iso ngaji ora usah kecangkeman, ngaji ben ngerti. Ya mau misalnya Nabi ku bangir ganteng, mergo raine pas ki ora usah kepen bangi. Rai ngene bangir ribet gak? Ribet. Wong kudu nyesuwekno, napa? Nyesuwekno. Ya biasa wae ora usah. Kabeh proporsional apa? Proporsional. Ya. Dadi Nabi kersa naik bair, faros, bahlah, khimar. Ba'dul muluki kang te sebagiane raja ilahi maring Nabi ku ahda ngasih hadiah sapa ba'dul muluk ku Nabi. Jadi ada beberapa aja sing kon Islam iku ora gelem, tapi muamalah mbek Nabi sae. Kaya Raja Muqaykis iku ngasih hadiah khimar termasuk nyun sewu ngekek hadiah Maria. Paham ya? Iku Nabi ya kersa make. Iku nunjukno nek hadiah sangka kafir sing gak harbi boleh diterima. Buktine Nabi nerima hadiah dari orang kafir yang tidak harbi. Lha iku disebut wa khimaron ba'dul muluki ilaihi ahda. Waya sipulan naleni sapa Nabi ala batnihi, ngikat sapa Nabi ala batnihi ing atase perute Nabi al-hajaro ing watu. Minal ju'i krana lesu. Ya tapi tidak selalu. Peristiwa ini hanya terjadi di perang Khandaq, di perang Khandaq tidak selalu. Ngono mbok jajal boto concang-cang. Wong ora ngarah darani ngono iku kowe sufi, paham? Ora rugi. Apa? Rugi boto cuwai. Wong malah darani iki bapake piye dah anak ngene dibarno mesti. Yakin kaya ngono taubat. Ora ngarah tak lem taubat. Zamane wis beda. Wong Nabi nglampahi ngoten iki yo muk peristiwa Khandaq. Di kehidupan nyata malah Nabi ngakuti mangan Bilal. Ning kehidupan normal Nabi malah ngasih makan Bilal, Abu Hurairah, Ahlus Suffah kabeh udahare ditanggung Kanjeng Nabi. Dadi nek ana wong crita Nabi lesu terus ku bohong. Wong jelas wa wajadaka ailan fa'aghna. Allah nyifati Nabi itu dikasih kekayaan. Akhirnya Nabi sakit ngurmat Bilal, Ammar, Suhaib, orang-orang Suffah. Cuma pernah di peristiwa Khandaq itu Nabi wayak sibu ala batnihil hajar minal ju. Mulane ngeten iki ahyaanan ahyaanan tidak selalu. Waqat utiya ta khale teman-teman den paringi sapa Nabi mafatihal khazaini ing kuncine pira-pira khazanah alartiya kang bangsa bumi. Padahal langit bumi semuanya siap dadi harta milik Kanjeng Nabi. Warawatan nan matur ing Nabi apa aljibalu gunung. Pira-pira gunung bi antakuna ento ana apa jibal lahu maring Nabi udaban dadi emas. Bahkan ketika melihat Nabi miskin, gunung-gunung matur ya Rasulullah, kalau siap jadi emas yang menjadikan jenengan kaya. Fa'aba mengko moh sapa Nabi hu ing ikilah
muradal jibal wis wae maknane rujuk candel utawa murawadatal jibal. Pokoke Nabi akhire gak kersa. Nah, kowe ora ono sing nawani, ora aneh-aneh. Wis ora usah kepengin koyo Nabi, gununge ora minat to. Gak ngeberki kowe wis apik wae. Ono wong tirakat. Ya ono jare wong tirakat ya ono kula nate dikek ijazah wong. Nek diwaca Gus watu dadi mas moh ora kepengin, pek ngono ijazah. Nek watu dadi mas terus kabeh opo? Saake watune kan ngitmai kowe ora jelas ya. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yukilu iku nyithikna sapa Nabi Allah wa ing omongan sing ora ana gunane. Nabi itu sedikit sekali ngendikan sing Allah wa yabda. Tapi bukan berarti sama sekali, kadang yang ngendikan sing ringan ya sering tapi tidak selalu. Wa masyhur Nabi juga sering ngendikan yang ringan-ringan kayak ketemu Umar ku adike Anas, paham ya? Anas iku candalane Nabi. Duwe adik jenenge Umar. Pas Nabi dolan tenggene Anas, Umar pas mati. Jenenge Luhair. Tiap ketemu Umar mesti takok, "Cung, manuk nasibe piye, Cung?" Dadi Nabi yo ngembarno ana cah cilik dolanan manuk. Kangkang wis tuwek iku ngawur wis tuwek. Dolanan manuk iku buta cah cilik. Dadi Anas iku umure lagi 14 12. Terus adike iku sing dolanan manuk. Do brewoken dolanan manuk. Akhire manuke do pingsan wedi. Do mati. Dolanan manuk iku cah cilik dhisik, paham? Lha iku Nabi ku pas rono, Umar pas nangis, mergo manuke mati. Terus ya Umar mafa'alan duhair, manuk sapa, Cung pun mati Nabi dituwangisi. Lha iku tiap ketemu Umar Nabi takok, "Cung saiki kene manuk neh." Lha iku jenenge ngendikan ring. Ora wonge ora brewok bocah. Kabeh tarif itu aneh-aneh. Ya tapi ora apa-apa niru cah cilik. Wong niru wae, napa? Niru wae ben ya ben dadi ya wis ora apa-apa tak halalno no. Wa yabda'u lan ngawiti sapa nabi man ing wong laki kang ketemu sapa nabi iman ngawiti bisalami kelawan salam. Wa yutilu lan dawana sapa nabi as-shalata ing salat wa yaksuru lan nyepetna sapa nabi al-khutbah ing boro-boro khutbah al-jum'iyah kang basa Jumatan. Dadi nabi nak salat suwi nak khutbah cepet. Wa ya ta'ala fulan nak iki kono maknane nutut-nutut maksudnya nabi ri apa nggih lan apa nggih gawe kenyamanan sapa nabi. Bahwa alifah itu sesuatu menjadi nyaman. Kata setengahnya Quran itu wa allafa baina qulubihim, orang dibikin apa? Nyaman. Mulane darani ulfah. Perkawinan itu harus mawaddatan rahmah ulfah. Ulfah itu apa? Nyaman. Wa ya ta'ala fulan bikin nyaman sapa nabi ala syarafi. Iki kuna maknani mari aring, mari nyaman ahlal fasyarafi ing wong sing dikemuliaan wa yukrimu lan mulyakna sapa nabi ahlal fadli ing wong sing duweni keagungan. Wa yamzahu lan yo kersa guyon sapa nabi. Nabi nggih sering guyon. Kalau ada kitab Misahun Nabi, kalau ada kuatah tentang guyonan ini apa? Kaji Nabi, sekarang Qadiyat, ini guyon. Yang paling masyhur gini, jadi guyon tapi walayakulu illa haqqan, guyon tapi rabodoni. Ini macam orang Araiso nara Nabi, masyhur. Ada orang sepuh di kitab saya itu perempuan, wong sepuh wedok, sowan Nabi, melaku. Cara saiki mungkin jam 4 atau setengah 5 aku pamit ya Rasulullah saya mau pulang sekarang karena rumah saya jauh. Nanti kalau saya kemalaman, nanti di jalan repot. Ya bayangkan dulu itu kan masih liar kan, masih padang Sahara, enggak ada perkampungan. Sedawe Nabi, tenang ya Mbah, engko tak silai anake unta. Maksudnya tenang mawon nanti diantar bibnin naqah anake unta. Ketika si Mbah tua tadi mau pulang, Nabi memerintahkan sahabat, "Cung, unta iki silehno." Ya unta tuweke kok unta tuweke. Terus si Mbah tadi protes, "Ya Rasulullah, bukankah engkau tadi bilang sing teng kula mau sampean silai anake unta iki anto tuwek apa? Jawabe Nabi lucu. Maksud tuwek ya anake unta, Mbah. Mbah masih tuwek yo anake. Tapi Nabi gak nambahi ngene, ora anak Mbah. Wah iku ora anak Nabi ora niku cangkem elek nanti tak bedok niku elek. Nabi mau ngendikan, "Mbah masih tuwek nggih anake unta." Akhirnya guyu-guyu bae. Ayo jenis wayam zahu. Nabi itu guyon tapi tidak bohong, apa? Nabi itu guyon tapi tidak bohong. Kayak aku darani ke ganteng, itu kan gak bodoh nih. Maksud hatiku cara mbokmu kan. Ya jenis apa wayam zahu apa? Nabi ya suka guyon tapi wala yaqulu illa haqqan lan ora dawuh sapa nabi la haqqan kecuali hak. Yo hibu kang seneng ku ing hak sapa Allah taala wa ardo lan ridho sapa wa ing hak. Kalau nak masalah guyon niku masyhur teng kitab Arab iki kathah guyon.
Malah beberapa tokoh senane maca job iku guyonan-guyonan. Wonten bedhekan niku wong mesti mangkel, gak miso ora iso, tapi yo kalah. Wono jembatan ngepas ya jenis jembatan kan ada sisi-sisi yang terbatas kan. Terus ning tengah ono wit asem. Kowe ape liwat, padahal dalane ngepres piye. Waduh mikir, diketok sik ribet. Wah, yo diketok sik minggir, ora iso dalane ngepas, ora iso minggir, wis wae pas. Bareng dibantu, ya liwat ae. Lah kok iso jare wit asem. Aku ora muni gedhe cilik. Aduh ribet kan. Ngono kan ribet. Sing muni wit asem gedhe ya sapa? Dadi nek ana tengah jembatan ana wit asem, nek mobil lempe liwat ya liwat wae wong lagi tukul apa. Lah tapi wong kan terus debat, ya diketok sik. Ora ribet kan? Jare sing bedhek ya liwat wae gak apa-apa. Wah. Liwat ae gak apa-apa. Lah kok iso jare ana wit asem. Lah iya sing muni gedhe ya sapa? Ya mulane mantu iki santri ngene-ngene kan nyongkone hafid alim. Sing muni hafid alim ya sapa? Pokoke santri tau turu ning pondok 4 tahun ya santri. Mertuame sing GR wah santri berarti alim hafid. Sing muni ngono iku ya sapa? Aneh-aneh. Nek GR wong apa? GR wong. Wa gunala ing dalem mengkene waqaf wis dadi mandeg dadi pislaren bina ing kita apa jawadul maqali apa ngendikan sing apik dadi al maqalul jawad apa min idhofati sifat lil mausuf anitira disanging nyampekno fil halbatil bayaniyati ing dalem penjelasan sing diibaratno susu sing manfaat samane penjelasan sing manfaat wa balagha lan ustumaka apa inul imla ya apa keberangkatane ngemlakno dikte sudah saatnya pergi, mesti pergi itu saatnya selesai fi fada fitil idhohi ing dalam pelatarane penjelasan. Fada fit itu maknane mafawis. Belantara penjelasan muntahu ing katoke imla. Imla itu penjelasan nulis lho. Jadi kados kula ngomong terus jenengan nulis itu cara kuno imla napa? Mulane teng madrasah kuno ana pelajaran napa? Imla. Imam Syafi'i piyambak di kitab jenenge Al-Imla karena beliau ngendikan terus ditulis oleh murid-muridnya. Iku jenenge napa? Imla. Ayo dong maca pesan kasih kana sallallahu. Atirillahumma qabrahul karim bi arfi sadim min salati wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma ya basital yadaini bil atiyah يا من إذا رفعت إليه أقف العبد كفى يا من تنزه في ذاته وصفاته الأحدية أن يكون له فيها نظائر وأشباه يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية وأرشد بفضله من استرشده واستهدى نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك دجى ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعنى وبآله كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله وبحملة شريعته أولي المناكب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله أن توافقنا في الأقوال والأعمال لإخلاص النية وتنجح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومناه وتخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية وتحقق لنا من الآمال ما بك ظننا وتنفينا كل مدلهمة وبلية ولا تجعلنا ممن أهواه هواه وتدني لنا من حسن اليقين كتوفا دانية جنية وتمهو عنا كل ذنب جنينا وتستر لكل منا عيبه وأجزه وحصره وإياه وتسهل الجوهرية Roko padang apa alkaunu alam sing darani sejarah Nabi ki sing mboten donga niku. Nek donga wis karepmu dhewe.
pas maca berjanji ora tenanan pas donga tenanan itu hadun nafsi napa hadun nafsi pun kula maknani terus badhe kula maknani mengke Mas Aduna mriki wau kula nggih khataman kitab Mbah Mun badhe saduna mahalul qiyam mun kula maknani riyen kersane ra difaham asyraka dadi sumleret utawa dadi cerah sawata syuruk nggih asyraka niku melane diarani syurukus samsi padange ser tapi syuruk itu padang yang belum menyengat jadi ini sudah pilihan balawahnya Habib Ali Simtiduror ya syuruk itu padang tapi belum apa menyengat paham ya asyraka padang apa alkaunu alam raya semua alam raya ini padang ibtihajan kelawan seneng tenan seneng sing gumregah kados mingkuli zaujim bahij jadi diikutkan wazan ifta'ala berarti ibtahaja ya betahiju ibtihajan. Semua alam raya ini senang menyambut biwujudil Mustafa kelawan wujudnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ahmada rupane Kanjeng Nabi Ahmad. Karena nama yang terkenal di Injil itu bukan Muhammad, yang terkenal malah apa? Ahmad. Nani inni Rasulullah ilaikum saat terusnya terus wa mubasyiram bi rasuli ya'ti mim ba'dismuhu Ahmad. Pun niki pokoke jadi hari ini kita khatam berjanji ambek tabarruk kalian Habib Ali Sohibu Simtiduror sing duriyae dhateng Solo. Sing masyhur nggih Habib Anis bin Alwi bin Ali. Lah Ali ini pun Sohibu Simtiduror. Habib Ali itu abah jenenge Muhammad. Nah Muhammad itu gurune Mbah Hasyim, gurune guru-guru Indonesia. Jadi di antara guru-gurunya Mbah Hasyim Muhammad Al-Habsyi niku mufti Syafi'iyah teng Mekah. Napa mufti Syafi'iyah teng Mekah. Terus dan itu ada beberapa orang yang angkatan itu. Terus Sayyid Zaini Tahlan itu dia murid alim alamah mimpenihim itu Sayyid Abbas mbahnya Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas wa mimpenihim Habib Alawi bin Ahmad sing ada kitab Tarsihul Mustafidin sing ada kitab apa Tarsihul Mustafidin terus ada Abi Bakar Sato. Nah termasuk niku Syekhona Khalil Bangkalan niku menangi Sayyid Zaini Tahlan terus Raden Asnawi Kudus menangi Sayyid Zaini Tahlan terus Sayyid Zaini Tahlan itu delalah paling bejo nggih daerah mriki ke daerah mriki niku wonten putu kandunge Sayyid Umar itu kakak kandunge Sayyid Abi Bakar Sato gurune Mbah Mun Ahmad bin Syuaib iku dhe putu jenenge Mbah Hamzah nggih Hamzah bin Abdullah bin Umar Mbah Hamzah di mantu jenenge Habib Haidar bin Hasan bin Sodaqoh bin Zaini Tahlan terus wis beja-bejane wong niku mriki kathah ma'athirun nubuwah ya tipak-tipake zuriyae Nabi Bat'a Syarifah. Pokoke teng Indonesia masih teng mriki teng Indonesia lah di Jawa di Palembang utamanya di Kalimantan. Iki niku kathah ma'athirun nubuwah mulai putih Palembang Kalimantan mriki Indonesia misale sing termasuk indukan Syekhona Khalil. Syekhona Khalil itu cek senior Syekh Nawawi Banten. Syekh Nawawi Banten di guru tiang Kalimantan, Syekh Arsad bin Abdus Somad Al-Banjari. Tapi era modern ngajine pun saya yasin ngajine mbek tiang Jogja. Jenenge Syekh Bakir Nur Al-Jogjawi. Jadi Jogja ki nate gadah tiang alim namanya Syekh Bakir Nur Al-Jogjawi. Terus kawasan Jawa niku nggih diutang jasa mbek Sumatera. Sumatera diutang jasa sampai Kalimantan nggih pun muter. Sing jelas dereng enten sanad dugi NTT, paham nggih, sampeyan digoleki napa? Digoleki. Dadi ya ben ngerti sanad-sanad. Asyraqal artine ngene, nure Nabi ku ora trimo tok Mekah Madinah, sampai tok Jawa, tok Kalimantan, tok Palembang, rak sak donya ya napa? Sak donya. Jenenge asyraqal kaunub dihaja. Biwujudil Mustafa sebab wujudnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rupane Ahmad. Wali ahlil kauni ya dadi badhe niki maca sakduna hormat Mbah Mun mergi kula khataman kitab Mbah Mun semangke mahlul qiyam terus mulai sesuk ngaji napa dibak normal mulai awal. Mungkin digoleki mbak halamane mulai alhamdulillahil qawiyil khalim. Wali ahlil kauni lan iku tetep keduwe penduduk donya. Unsun utawi ngrasa nyaman. Unsun niku nyaman. Wong kuna manane aris ku nyaman. Normalnya setelah ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang itu merasa nyaman.
Kados nazuman wingi napa ya laulaka ya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi. Artinya fa ba'da wujudin nabi berarti toba aisuna wa toba wujuduna. Wa sururon lan seneng kot tajad dada kang teman-teman dadi anyar teko apa surur. Kita akan selalu seneng mergo ana Kanjeng Nabi. Nah bahasane dibak wa sa'da abdun qatamalla wan jala anhul hazinu. Sebagian ulama bahasa napa busyra lana nilnal muna zalalana wa falana. Dadi kudune donya iku seneng. Nggih kudune donya iku seneng. Mergo wis ana Kanjeng Nabi. Soal seneng ekspresine bengak-bengok ya alhamdulillah. Isane lagi ngono napa? Isane lagi ngono diapakno. Fatrobu mongko seneng sira kabeh ya ahlal masani. Toroban ku seneng sing nganti setengah rasa sadar ku torob. Seneng sing dadekno awak ringan, awak itu jenenge toroban. Mulane disebut toroban wa hannat ila tilkal ma'alim itu. Fatrobu mongko seneng sira kabeh. Ya ahlal masani he wong sing entuk Quran. Kok basa laine Quran iku al-masani napa? Mergo masani iku sangka mufrad masna. Masna iku loro-loro. Paham nggih mergo Quran bar cerita ahlul jannah, cerita ahlun nar. Bar cerita wong kafir, cerita wong mukmin. Bar cerita ashabul yamin, cerita ashabus shimal. Mulane Allah ngistilahno Quran apa? Walaqad atainaka sab'am minal masani. Sangka Quran sing diulang-ulang loro-loro. Maksudnya tema iku dobel napa? Dobel. Yang mulane disebut wong sing gawa Quran fatrabu yahlal masan. Fahazar yulumni iku gharrat. Mongko te barokah sisi kanan. Hazar iku barokah sing napa gemah riba iku gharrata iku. Manane gharrat manane nyanyi maksudnya iku bergerak. Semua kebahagiaan akan bergerak menuju barokah. Dadi maknane yamin. Lan kula bolak-balik matur iki eling-eling nek kowe ngaji bahasa Arab. Kalau kan wingi pun matur, alam itu rata-rata mangkul itu dipindah. Jarang alam itu murtajal. Jadi saiki iki jenenge apa? Ayo tak jawab. Tanganku iki jenenge apa? Yamin kan? Lha iki jenenge apa? Simal. Tapi sakjane darani yamin iku bahasa Arab yang kedua. Asli maknane yamin iku barokah. Mulane yumnah maknane barokah. Napa? Berhubung kanan itu simbol kebaikan darani yamin. Mulane ketika wong kafir iku mbodoni anak buahe, nggih wong kafir mbodoni anak buahe. Iku anak buahe sampeyan nang akhirat muni piye? Innakum kuntum ta'tunana anil yamin. Kamu datang ke kita dari arah yang kita anggap benar. Jadi maknane yamin ora kok fisik kanan iku gak. Paham nggih? Mulane ahli swarga diarani ashabul yamin. Ora kok wonge tangane kanan tok yo ora, paham ya? Paham ya? Bocah ora paham-paham, enggak ora jelas wae ya. Dadi yamin niku ngono maknane. Lah mulane sing lor iku darani simal. Tapi sing kono darani janubi, mergo wong ku bayangane madhep ngetan. Dadi lor bahasa Arab iku simal. Tapi selatan ra iso mbok Arabne yamin, mergo ora ono unsur barokah ya biasa wae. Dadi bahasa Arab eling-eling ya. Dadi yamin mbek simal iku maknane iku simbol. Mulane ashabul yamin berarti ashabus shawab atau ashabul haq. Ashabus shimal berarti wong keliru. Ya padha sateruse ya ngono, kaya wajah ngarep ku darani wajah, mergo adep-adepan. Geger iku bahasa Arabe dhuhrun. Dhuhrun iku zuhur, mergo wong nek wis mungkur sing ketok gegere. Dadi bahasa Arab iku wis ngono kabeh. Wong nek wis mungkur sing ketok apane? Gegere. Mulane diarani zuhur. Ya, lah tapi wong nak mungkur iku wong Arab darani adbaro. Mergo sing ketok dubure. Mulane wong Arab nak darani wong dikandani ora paham iku jenenge adbaro. Paham ya? Tapi nak madhep jenenge akbala mergo sing ketok ngarepe. Nek mulane kabeh rata-rata alam iku mangkul nggih, rata-rata alam niku mangkul. Bon, wastadi ulan golek sinor kabeh, wastadi ulan golek padang sira kabeh bijamalin lan gandenge Kanjeng Nabi. Faqo kang ngungguli apa jamal fil husni ing dalam keagungane utawa kaapiane tafarruda kang tunggal apa jamal. Jadi carilah nur dari Rasulullah yang kebaikannya itu enggak tertandingi. Tafarruda iku ijen maknane kebaikan Nabi, kegantengan Nabi itu semuanya fil husni tafarrud, maksudnya tanpa saingan. Walana iku lan iku tetep kedhe kita al-busra ta rasa seneng. Kita ini selalu seneng bisa din kelan kebejanan. Sifate bejo mustamirin kang abadi. Laisa kang ora ana apa sakdun iku yan fadu iso ilang apa sakdun. Kita ini harus selalu seneng.
dengan kesenangan yang selalu ada. Tidak mungkin kesenangan kita itu hilang. Kenapa? Haitsu utina siarane den paringi kita diparingi atoan ing pemberian, jamaah kang ngumpulna apa ato al-fakhra ing kebanggaan al-mu'abbada sing abadi. Kita harus selalu seneng karena kita diberi pemberian yang selalu membawa keagungan yang abadi. Maksudnya kita diparingi duwe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane ibadah utama iku seneng. Kulo asline seneng ya maksa, tapi saiki kudu seneng terus. Perkara wae. Kan ya isin misale takoki Kanjeng Nabi, "Cung kene ning donya seneng, susah Nabi Gusti." Lah kok susah piye ndek utang ora ndek dhuwit ngene. Tapi kita kei nikmat sing paling gedhe yaiku kowe ndek Nabi Muhammad. Wah, niku mboten enten hubungane ya Nabi. Kan menyinggung kan? Seakan-akan kamu diberi nikmat yang besar ini enggak ana nilaine. Itu kan ngenyek napa? Mulane kula nak kangkang bengak-bengok tak biarno wis ben carane seneng lagi ngono ben. Meskipun aku ya ora bengak-bengoke ora krana seneng Nabi ya krana bengak-bengok tok niku. Ya tapi kan ya latihan napa? Proses apa? Proses kok mari dhewe napa? Nek ora mari diobatno napa? Fali Rabbi mongko tetep kedue pangeran ingsun kulo hamdin utawi saben-saben pujian. Jala kang agung apa yahsura yen to ngitunghu ing alhamda apa aladu hitungan. Allah punya segala puji yang enggak mungkin terhitung. Bahasa fushane apa jalla ayahsurahul ad. Idhabana krana paring sapa wa ing kita biwujudil Mustafa kelan wujude Kanjeng Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam al-hadi kang kaya petunjuk rupane Muhammad. Allah itu punya segala puji yang enggak mungkin kita hitung lagi. Betapa pujian itu semuanya milik Allah dan nikmat itu semuanya milik Allah yang tidak terhitung. Tentu nikmat terbesar adalah kita dikasih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idhabana biwujudil Mustafa al-hadi Muhammad. Ya Rasulullah ahlan jenengan niku nyaman tenan. Maksudnya nyaman dadi ahli, dadi keluarga bika kelan panjenengan. Beja-bejane tiyang sing berkeluarga dengan jenengan. Yaitu tadi ada keluarga yang karena bata syarifah kayak para habaib, ada keluarga yang karena kita mbuh pira kadare warasatul anbiya. Ya semua punya warasatul anbiya. Wong alim ilmune, wong lomo lomane, wong fakir sabare. Kowe ya dijatah ya sesuai masing-masing. Wah, biasa senajan to sabarem ya ora tenanan, tapi kan ya tahu. Minimal tahu ngempet to. Tahu ngempet. Bika kelan panjenengan inna sak temene kita bika kelan panjenengan nasadu dadi bejo kita. Inna sak temene kita bika sebab panjenengan ya Rasulullah iku nasadu dadi bejo kita. Kita ini orang yang bejo sebab anane jenengan. Wa bijahi lan kelan pangkate nabi ya ilahi do pengiran ingsun jud kula aturi lomo panjenengan wa balih lan kula aturi nyampekno panjenengan kula maksudin ing saben-saben tujuan. Ya Allah, dengan pangkatnya Nabi Indaka semoga kita kasil tujuane. Nek iki nak cara budaya napa ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana. Terus waghfir lana mamado. Jadi pola wong soleh seneng Nabi itu semuanya sama, semuanya mengarah kon seneng. Ya semuanya mengarahkan senang. Kalau beri beberapa contoh ya. Sa'da abdun qatamalla wanjala anu. Bejo banget orang yang hatinya dipenuhi dengan senang Nabi. Tamalla sing kata malian, dia terpenuhi oleh cinta kepada Rasulullah. Iku mesti wanjala anhul hazinu, sifat susah ilang kabeh. Mergo hatinya penuh mencintai Rasulullah. Ada ulama yang meredaksi apa? Busyra lana nil. Kita ini selalu senang. Busyra te kesenangan lana kedue kita. Utawa busyra muga-muga te kesenangan lana kedue kita. Mergane apa? Nilna mergo kita almuna yang kita harapkan. Zalal ana wis ilang kabeh kesusahan. Wa falhana sing ana mau kenyamanan. Terus nang Habib Ali oleh bahasa apa? Walana busyra bisa'din mustamirrin laisa yanfat haitsu utina ata'an jama'al fakhrul mu'abbad. Nah Qur'ane is masyhur bi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalika falyafrah. Dadi seneng ibadah. Maka jangan ganggu wong seneng. Nah kula bolak-balik cerita riyen bapak sering bali kangkang. Nah pas guyon bapak balik. Tak takoki Pak kok balik. Saake kangkang lagi seneng. Wong fakir seneng ku mahal. Mulane kula nak ana kang bengok-bengok penyeluk lah ya ras itu. Orang fakir seneng iku mahal. Masih bapak guyon ya tak baro. Wong fakir seneng iku mahal. Ya kadang bapake broken, mboke broken, wesel telat. Opo ora duwe. Lho kok iso bengok-bengok luar biasa. Luar biasa senenge wong ngawur ora roh, pokoke luar biasa. Iku aja diganggu apa? Aja diganggu. Wahdi lan kula aturi nunjukno panjenengan nek ing kita nahjasa bilihi ing dalane Kanjeng Nabi. Semana nahja iku metode, ono metode barang maksude ora ngono pokoke nahjasa bilihi dalane Kanjeng Nabi. Kaibihi supaya kelawan
Sajane cara boten nadzuman kainus adabihi wa nur sadabihi. Kalau maknane nggih, misale boten nadzuman kalimat ini sebetulnya kai itu kan termasuk nasib lil mudhari. Napa nasib lil mudhari? Berarti arti kalimatnya kainus ada wa nur sadabihi atau kainus adabihi wa nur sadabihi. Paham ya? Jadi nak di mana ini seperti kainas ada apa kainus ada supaya den bejakno kita dibejakno bihi sebab sabili Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa nur sadalan supaya dikai petunjuk kita aibihi ya sebab dalane Kanjeng Nabi. Berhubung nadzuman terus kai bihi nus'at wa nursal. Tapi kan gak mungkin kai kok masuk ning bihi napa kai kok masuk ning bihi. Tapi iki karena nadzuman angsal napa angsal. Jadi kalimatnya seperti kai nus'ada bihi wa nursada. Ya apa? Kai nus'ada bihi wa nursada aibihi napa wa nursada ya aibihi. Sesuk ngalim dhewe, mbok ngalim wis gaya le. Oh maknane ngene, cara ra nadzuman ngene jebule niroknone keliru. Sal sengkek ngono, pokoke kok mending nyanyi buanter beres apa? Beres. Kanjeng Nabi yo pirsa wis ngono tok wis cukup. Sing wajib paham ulama, apa? Nak penggemar ulama wis cukup ngrameni apa? Cukup ngrameni kok. Kula nak kangkang dibaan sering nangis. Ya mergo paham. Bareng kangkang nangis aku yo bingung yo piye maksudnya. Lho yo kan haru tenan misale hal tuhamil ya apa rasail haywa syauqul nangis tenan. Dadi Kanjeng Nabi ku setiap rawuh nilai sahabat, ya Rasulullah apa ada perintah baru, apa ada berita baru dari Allah panjenengan mriki. Nangis sahabat. Lho bayangno ya, cara kowe dadi sahabat ora nangis piye? Sing ngendikan tu zat sing di langit bumi dan itu dilewatkan oleh figur yang bernama Rasulullah. Jadi tiap Nabi melaku sahabat nangis. Hal tuhamil di Rasul apa ada perintah baru ya Rasulullah engkau datang ke sini. Orisinil. Lho misale terus kowe dikandani Kanjeng Nabi. Mulane akeh sahabat sing anake mati mbelani Nabi. Mboke iku ora nangis. Mergo Nabi didhawuhi pangeran anakmu saiki ning swarga, mangan rezekine swarga. Yo piye wis coba inti dari hidup ini kan dijamin surga. Nabi jamin sing ngendikan Allah Subhanahu wa taala lewat beliau. Mulane nak ketemu Nabi hal tuhamil li rasail ayuha syauqul jazil. Terus Nabi nak rawuh tindakan itu skif ya dalilu. Jenengan mandek riyen Nabi wonten berita napa saking Allah. Wah yo haru tenan. Lah saya kan gak. Kadang sing nggawa agama ora mesti mlebu swarga ribet kan. Semua ndek ora mesti alim ribet kan zaman akhir. Ya wis ben ribet wong jare salat ditunggu Nabi kok ora ribet. Malah keliru to kowe zaman akhir kudune ngene, kudu mbahmu ora ono Nabi. Ya pantese ya ribet. Pantese ya napa? Ribet. Wong santri saiki bukan zaman sahabat, wong kiai ini ya ora nabi, kowe ya ora sahabat. Ini biasa yang angger urip cek do salat. Wis ben wis senengane kok bayangno ideal. Ora ono donya niku ora ono. Wong mamin yaumin ila wa ba'dahu sarun minhu. Ora ana dina kecuali tambah hari tambah lebih buruk. Lah kowe sing buktekno iku ya alhamdulillah. Muga-muga ihdinas siratal mustaqim ya tobat le dul urip ora jelas ene ya ono. Rabbi do pangeran ingsun bali kula aturi nyampekno panjenengan anak ing kita bijahi sebab pangkate Kanjeng Nabi. Kula suwun kula niku tumeka fi jiwarihi ing dalam nanggani Kanjeng Nabi. Kula suwun Gusti kula niku sing ben saged parek Kanjeng Nabi. Khairu maq'adin yaiku posisi sing apik-apike posisi. Maksudnya maq'ad itu nggon lungguh, maksudnya nggon lungguh posisi kados innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin inda maliki muqtadir. Ora kok terus kowe ning swarga lungguh terus nggih boten, ya bosen. Maksudnya lungguh iku posisi. Wong Arab nak darani tempat domisili iku maq'ad, apa? Tapi bukan berarti selalu duduk. Paham ya? Kaya kowe ning omah jenenge manzil, nggon singgah. Nggon yo ora kok terus ning kono terus yo ora iku mau bahasa. Wa sholatu wa utai sholawati Allah takhsha iku semoga ngliputi apa sholatu wa asyrafar rusli ing api-api rasul rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asli maknane nggih Muhammad dan mergo badal sange asrafa napa? Berhubung nadzuman ditulis Muhammad kan asrafar rusli. Mestine badale kan Muhammad dan mergo badal sange asrafa napa? Tapi berhubung nadzuman namung ditulis napa? Muhammad. Jadi masyhur tengene kaidah ya. Jadi napa? Sesuatu yang enggak boleh dalam aturan itu dibolehkan dalam nadzuman. Misalnya kaya alhamdulillahilladzi qad waffaqa. Itu kan ada alifnya. Padahal Allah itu mufrad.
Karena alif di situ bukan untuk tasniyah tapi lil itlaq nggo ngecolo swara. Kados niki misale wa sholatu wa takhsha asrafar rusli Muhammad kan bingung kan. Kok kangkang ra iso nyanyi kan. Lane ana sing nyanyi ora usah paham nahwu malah ribet. Piye kok ngene. Baru kaya ra paham pede. Aku yo gumun mek kangkang. Oh iso. Wis muga-muga sepuro pangeran sing rame-rame napa. Lho kok cara ahli nahwu malah bingung maca nazuman. Asyraqal kaunu. Asraqa manane opo ya? Al kaunu. Kan malah ribet kan. Ibtihajan ya masjid wazan iftimanan. Malah ribet kan. Baru kaya ra paham buanter. Damai wae. Damai. Wa sholatu wahi la tak warai sithik-sithik ya ben rodok dong apa. Sesuk lalilah ora masalah, sementing saiki eling. Wa sholatu wahi utawi sholawate Allah iku takhsya iku ngliputi apa sholatu wa. Ghosya yakhsha fa ghasyaha ma ghasya. Ghasya itu ngeliput dari semua arah nggih. Ghosya wong Arab nak apa ngeliput dari semua arah. Jadi sholawatnya Allah ke Nabi itu tidak hanya dari depan, tidak hanya dari belakang, tapi dari semua sisi. Nah, iku mulane mriki ketokno Habib Ali itu orang yang ahli balaghah. Jadi milihnya kata takhsya sing apa ngliput sing lengkap. Asyrafar rusli. Ya semoga iki kok maca sakduna berarti mahalul qiyam sebariku mangan-mangan jajan pokoke ben barokah khataman nggo syarat. Riyen Imam Syafi'i nak khataman mangan jajan wis. Ora iso niru alime niru mangan jajan. Soangel temen. Anjen tenan Imam Syafi'i senengane nak ngaji, iku garwane kon gawe jajan halawiyat sing ana unsur apa manis. Lah ya nak ra iso niru alime ya niru mangan. Pokoke mala yudraku kulluh la yudraku kulluh. Asyrafar rusli ing mulya Rasul rupane Muhammadan kanjeng Nabi Muhammad. Wa salamun uti keselamatan. Maksudnya lan muga-muga kanjeng Nabi entuk salamun keselamatan mustamirun kang abadi kulahinen di setiap saat ya tajaddadu kang selalu